Monggo katuraken ca Surya Chandra waraksane Abiyantara. Suwantenipun kadang kula Nimas Ayu Lina. Pakno. Pera Sabri Senayan jam piro Mbak Lina? Lambe nak kaya aku ini sasi ngene teko kene. Wong lambe karo irung kok dawa lambene iki. Lho tanah ya sing wileh nyithak mbiyen piye? Sing ser kanggo iki lambeku. Irung iki ra patek kanggo. Irunge kalah. Wong bojo ki tak ambung ya mok. Senengane ya iki. Oh ngono. Seruk, seruk. Kaya garuk kaya. Lah ya wong lambe karo irung kok dawa lambene. Makane bojoku iki irungku kon guwak malah. Guwakne irungmu. Di papras. Aku seneng cangkemmu. Gak sanggo irung. Iki mak ruk suarane
tuh kalau ngene tangga iki krungu. Ngono. Ini gue garu apa gue garu? Jare kaya bajak. Loh. Wong cangkem apa dadi bajak to, Mak? Rumah sammu bojoku lemah no. Iya. Iya. Wong ora kok mesti ngene. Iki contoh kok ngono. Ora ngono nganggo demok kowe iki rasah. Lah iya, kok sadirun iso birun ya. Sobirune tugase ning Polres lho. Mosok kowe ning pos Kampling, kowe kalah karo tobat. Sobirun. Wong sakpuk no. Halo, komandan. Anu. Nah. Iya, jauh lah. Ngono umane Polres. Kanca kental. Kanca kental mah. Sanga kentale malah rupane kaya ngono iki. Bluduk malah. Sanga kentale malah kopi bluduk. Drun, Sobirun. Mbok ya eling to, Len. Oh, dadak teko Polres bareng. Ning kono nyapa ne, jebule iki. Bakul es. Bakul es apa wong menenge? Bubuti suket. Drun. Iya ya ora. Ora ora iki bagian dulu.